Oke. Ciptaannya siapa Zeno? Dan Mas Daler M. Iya nih kan. Arasemen Mas Sasyadi. Iya nih kan. Lagu terakhir. Singgawe mi die, singgawe mi die, Bapak Ito. Singgawe ni pek ae kakadi nih kan. Nyundong arestune. Kita kuno lanang tapi wadon ning omah lanang nanging atine wadon gampang nangis apa sih yen wis dah sakiti apa maning yen wis diselingkuhi ciptaan Mas Jaler ini kan hey bayar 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 bos sayur palimanan. Bos sayur palimanan, bos sayur palimanan, bos sayur palimanan. Kita
kuno. Lanang api wadon maksud di priwin ning omah lanang nanging atine wadon. Iya ta Mas, gampang rokok enak ya. Serok, serok, serok. Oh. Kita kumas wadon tapi lanang. Wadon nanging di rumah lanang. Kayak wedus. Bener gende. Bisa kan ini mah. Langsu banyu. Ini kan bener, bener, bener. Siap gas. Asep Kriwil Official, ada lagu ini kan ini nganan. Kesuhun sangat kanggo wong kene.